Zainuddin ini asli pundi nih Mas Zainuddin? Kapan jadi Jono Banyu ini saja usaha satu nih. Ayo. Lah iwak iki. Yo ora ana iwak iki. Kan mama biasane dikasih makan cat food. Nggen kayu ambruk ngono iki. Ngono. Sing jembatan sing biyen lele-lele teh kaya. Sandhuwur pleret ya, Mbah. Heeh, ngisor pleret. Ngisor pleret. Sandhuwur pleret. Enak ora watane. Tiap sore tak ajak menyusungi nyari kepiting ini. Jadi makane hampir sama kayak kucing sebenarnya. Mau iso oleh welut barang ya tapi. Nah, ngene. Kono dhuwur kene. Entar nek teko ngene iki 10 tekan 20 nek rombongan ya. Mulai opang ngene. Kuling iki kecil apa, Pak? Cilik, heeh. Nenek oleh iwak langsung dipangan iki. Pangan. Langsung. Cara kon golek iwak yo di lumpuke. Kalau ngene lumpuke iso. Nyokot ya. Nek pangan direbut ngono yo. Yo. Boker wis. Karepe oleh iwak kayak sing duwe ngono to diwadhi. Iya iya. Ning nek kon jegur ngono kuwi ora tau gelem. Sing pas jeru, pertelon kuwi ayo nek jero liyane gelem ning kene iki ora tau gelem. Nggon pas tempukan iki ora tau gelem. Horor bareng. Ah jegur ra sida, jegur ra sida. Angguk-angguk tok ya. Wis pekal. Wis pekal. Sampean rajin mandi kuwi ya nek tiap pagi dimandi kuwi sampo ya enggak. Ngerti sing lembut-lembut paling. Apa nang jenis musang air kan tiap hari pasti kena air to. Jadi aman dari kuku. Oh malam e mandi kok iki. Di rumah kan Nasir nanti tiap hari ini ada nang abad nang alas itu dikasih air toh jadi buat minum sama mandi bu nih Nasir kayak lokal po fresh freshan gitu